Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang pinanggihan malih kalian kula IPS Cengkang menika wonten lelakon tresna ingkang kastu sumangga dipun cangkepi. Dicapi nggih. Separuh nyawaku lunga ninggalake aku, seprene ana ngendi paramu, lunga tanpa pamit ninggalke crita sing pahit, keracun batinku kepengin jerit. Saksi gonku nangis rasane ati kaya diiris neng kutha Kediri isih tak simpen neng ati janjimu nalika neng sekar taksi. Senadyan kesiksa